Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan lan rahmating Pangeran tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Rehne sampun ndungkap titiwanjinipun, malah kepara mulur sawetawis menit. Keparenga pahargyan sapekenan utawi boyongan sarta ngunduh penganten. Anak Mas Sumarton SH kalian Nakjeng Sri Hartati SPD dinten Kemis Wage 11 Agustus 2006 sinengkalan manis gumolong tanpa mangro kawiwitan. Minangka sule saliranipun ingkang hamengku gati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing nyutran mriki langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung dhateng Bapak lan Ibu besan. Nun inggih Bapak Sastrowiyono sekalian saking Padokan Bantul. Ingkang nuhoni ingkang sampun. Samangke sampun anganti putra panganten sarimbit wonten ing Brayat Parto Sudarman ngriki. Salajengipun minangka panatacara keparenga kula ngaturaken rantamaning adicara ing dalu menika. Mekaten. Saparipurnanipun atur pambagya harja menika tumunten kasambet dawuh pangandikan srah-srahan putra panganten saking Bapak saha Ibu Sastrowiyono saking Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Randa Sulistiati. Ndungkap adicara candhaipun panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sujatmiko. Paripurna adicara srah panamping putra panganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan ngrahapi pakurmatan pasugatan. Sinambi midhangetaken lelangen campursari ngudi laras saking nyutran ngriki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh keparenga samangke wekdal kula caosaken dumateng Ibu Dr. Randa Sulistiati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrowiyono ingkang badhe masrahaken putra panganten sarimbit. Sumangga.